Cok Carno. Iya dok. Apa nih? Lah tenan dhewe bukake di tengah-tengah. Tadi saiki mari palarane nang mburi. Orang ngono sinongan ya gak metu ya. Iya. Nek mburi tak gebrak kono metu ya Pak ya. Moro wis ngobrol. Kayak tenanan apa etok-etokan gak ngono ya. Wis ora apa-apa. Sing penting pokoke awake dhewe iki Rama Budi pangapunten nggih. Rama Budi, Bawa Budi, pangapunten. Lho niki ekstra lho niki. Lho tanggapane nemokne manten kok iki. Iki ekstra iki tanggapane iki nemokne manten. Kaleng tunggale iki lestari kudune iki ya engko nyangoni aku kok iki. Semua. Iya, elektune takokne kono ya. Elektune lestari tunggal ya. Nek gak apa-apa, so lestari nek duwe job elektune langsung kono ae ngono. Gak usah golek elektron. Lah wis iki kabeh pisan. Piye? Arep nyoba nyanyi apa piye? Iki tak golek sing kalem-kalem sik ae. Ya. Lah kok dijak wong. Ayo. Ya. Ya. Ayo jaga Oh.
Oh, Kak Pati ke rumah, Mbak. Ngapunten